Jono Bambu. Lagu selintutan, lagu lama Mas. Tapi tasik weco nggih. Nggih. Karanganipun Mas Dwi. Mas Dwi. Dwi kipot lho. Nggih, sanes Dwi niki lho sebelah kula. Dwi ki opo? Niku Mas, lho sing kate dadi carik. Cari. Nggih matur suwun kalau wau tembangipun selintutan ning menawulan dari kula piyambak. Ane sana lagi sampun katurake sembah nuwun dhumateng masyarakat Dander, dusun Dander, desa Maduro. Nggih. Matur sembah nuwun nggih tinapa no dalu niki Budi Wijaya tinimbalan malih. Alhamdulillah. Nggih langsung kemawon. Napa niku bapake? Iki lho Mas langganan sampean. Oke. Sinten iki ayo? Dari Kediri. Ayo sinten? Kula nggih sampun diparingi matur sembah nuwun rawuhipun. Juga oleh-oleh. Nggih. Ciri khas Kediri apa no? Nanas. Napa Mas? Blitar Kediri. Nanas. Oh nanas nggih sih. Oh nggih lah wong kula diparingi niku kok lali ya Allah. Matur nuwun. Minta lagunya Warung Tendo. Oh nggih, siap. Juga niki dari belakang Sabu Terongan. Nggih napa Mas? Hadir juga mintanya Gerigis. Gerigis. Tunggu Mas nggih. Tak layani dari Bapak Panitia dulu atau Bapak Kepala Dusun. Boten. Nggih yang di depan saya juga ada Mas. Yang diminta Bapak Semok. Bapak Semok. Yang mana dulu? Nggih. Bapak Semok dari Bapak Panitia apa? Oh, dari penggemar. Oh, penggemar. Penggemar setia. Mulai ngoten. Ih. Prima Mas. Beh aku tok. Jadi aku do ngukur ngene lho Mas. Ora apa-apa. Paling aku wedi. Aku boleh kayak lesehan nih. Tapi alhamdulillah nih penontonnya pun kuadet niki. Alhamdulillah. Nggih. Pengali niki nggih Mas, nggih. Matur sembah nuwun Ibu, Bapak, supportnya kemarin pemilihan nggih. Alhamdulillah. Nggih, sakniki tepang nggih niki Budi Wijaya yang sekarang Ibu. Sekarang. Nggih. Tampilannya beda. Nggih. Harganya juga beda. Bedain apa Mas? Wonten ten belakang saya niki. Videotron. Wijaya Videotron. Nggih. Yuk, monggo kita kasih dulu dari Kediri. Warung Tenda. Yeah.
bibit no. Iya mas. Ayo mas siapa dulu mas? Ada nih Dias Tuti. Ayo Neng Dias. Yang Dias. Kecil Dias, si kecil Dias, si kecil Dias, si kecil Dias. Disusul Siapa lagi mas? cak ini dewi. Cak kecamatan itu Kabu. Nyantika. Yo, Nah, aku gini sayang. Yuk, dengan Nyantika. ason, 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 ason. Siapa lagi mas? Sarana. Ayo, Del, banjir. Iki sing semas. Stop. So, aso, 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 aso. Iya jalan. Terakhir no dirimu sendiri yo. Blower LBWC. Si Gemo. Neng menok Wulandari. Si Gemo. Niki base rada dibanterno nggih nggih. Lek bener. Ngono ya. Nggih. Ya sih, pasti. Yo. Yo. Lah kanane kan kowe enak lek base digedeno. Kowe enak lek base digedeno. Ayo, langsung Langsung. warung gendong. Request dari Kediri. J. Iya, matur nuwun. Nggih, lanjut. Aran pokok lawas tanggal semisal kuning lares gawe anyaman kapan ketubara rasa terima kasih. Nggih, pokoknya mok ning Nyantika sampun. Nggih, niku wonten Nggih, Mas, napa? Satang. Bubukan